kapisan ingkang kempareng hanyumbul Raden Tembung Suraji Hadi Kusumo Projodipuro saha Raden Temenggung Slamet Riyanto Widyapura. Salajengipun atur pangandikan utawi sambutan menika Bu Tuti minangka dalang nyuwun pangestu, nyuwun pitedah saha nyuwun panyengguyung muril dumateng Kepala SMP Negeri Songo Semarang ingkang rikalenggan dalu menika dipun sulih salirani Bapak F.X. Juhartono SPD MM. Dumateng kangge hormat Bapak F.X. Juhartono SPD MM kasumanggaaken. Matur suwun kagem Pranata Aditara ingkang tansah kinurmatan sedanten punggawa saking Sopokarti punika, sedanten tamu undangan ingkang tansah kula hormati, ugi ingkang tansah kula banggaaken Kanjeng Mas Tumenggung Siwipeni Mulyastuti Ningrum SPD MM lan rencang-rencang sedanten ingkang saged ngrawuhi acara dalu punika. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepindah, monggo kita tansah memuji dening Gusti ingkang Maha Kuwaos amargi ing dalu punika kita sedanten saged ngrawuhi wonten acara pagelaran Ringgit Purwa lampahan Parto Kromo ingkang badhe dipun lampahaken kalih rencang-rencang ingkang tansah kinurmatan menika Kanjeng Mas Siwipeni Mulyastuti Ningrum SPD MM. Ingkang kaping kalih kula badhe nyuwunaken pangapunten dening sedanten ingkang palenggan dalu punika dene Bapak Kepala Sekolah Bapak Dr. Andes Sawukir MPD wonten dalu punika mboten saged ngrawuhi amargi wonten acara ingkang boten saged dipun tilar lan tepangaken Bapak Sawukir makilaken kula F.X. Juhartono kagem dados saksi acaranipun rencang Ibu Mulyastuti punika. Ingkang kaping 3 Bapak Sawukir tansah ndonga mugi pagelaran Ringgit Purwa ing dalu punika saged lancar Bu Tuti, boten enten alangan setunggal kemawon, mangke saged kelaksanan awit wiwit menika ngantos purna kanthi boten enten ingkang ganggu utawa saged lancar sedatenipun lan saged ugi mangke dados paninggalan kita sedanten dados tontonan ingkang sae kagem kita sedanten. Kula lan rencang-rencang saking SMP Negeri 9 Semarang mongkok kalian Ibu Mulyastuti SPD MM punika awit piyambakipun saged dados satunggalipun piyantun ingkang saged nguri-uri budaya Jawi ing dinten menika, padahal nika pun sangat pun awis-awis ingkang saged kados Mulyastuti menika, malih-malih punika rencang ingkang
boten kados biasa menika rencang guru niku kan boten biasa dados dalang menika. Mulanipun kula lan sak rencang menika mongkok sanget gadah rencang Ibu Mulyastuti punika. Lan wasananipun mugi mangke pagelaran menika saged lancar boten enten gangguan punapa-punapa lan nyuwun pangapunten menawi kula anggenipun paring atur kathah ingkang klenta-klintunipun atur. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula paringaken. Ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak F.X. Juhartono SPDMM minangka sulih salira saking Kepala SMP Negeri 9 Semarang. Ngaturaken panuwun sampun kepareng hangrawuhi mugi mangke kepareng hangestreni ngantos paripurna. Para tamu kakung putri ingkang winuging Sukarahayu salajengipun ndedonga nggih awit panjenengan lan kula satunggalipun piyantun kedah tansah nyuwun saha nenuwun